Nadyan sile sapa biung kaki setu warnyang sama kalamun Anenggih ingkang nedheng Teteki Yoga Brata. Lah menika ta warnane ingkang mijil saking desa Widara Kandang. Ingkang sumunar cahyane manter sak sada lanang. Nenggih Risang Narayana. Mangsah Teteki Yoga Brata nutupi babahan hawa sanga. Datan ana kang winawas muhung kawaspadaning kawicaksanan. Mandeng pucaking grana anut marang giwaning kekayun kayungyun angayati ayaning parutama. Kaya mati jroning urip, urip sajroning pepati. Liyep layap ing aluyut, pindha pecating supena, sumusuping rasa jati. Jati-jatine Sang Narayana wis gandeng rasa kaliyan ingkang maha kawasa. Nalika semana nering cipta gegantaning nala, Sang Narayana nyenyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Nasa bisa antuk nugraha saka purbaning dewa minangka piyandeling jiwa raga. Kocap sakala pecah sepining swasana, ana wujuding Garuda kang sarta taksaka. Ana wujude Garuda kang sarta taksaka kang arsa nggara godha marang lekase sang apekik ingkang hanedheng Yoga Brata.
Kak. Sranane wong ya lupung betah lopo kurang guling elingo salat jatmika yen wacana kudu manis murih seming sasama samane manungsa sahami kacarita kayata mangkono datan mobah datan musik nenggih risang narayana denira gandeng rasa klawan kang maha kawasa datan jogar nggih nyomangsah semedi malah sangsaya sekung denira manembah pasrah sumarah marang purbaning Gusti kang maha murah kocap nalika semana mijil daya pangaribawa saking anggane sang pekik daya pangaribawa angin lesus hanyendal mayang mring wujute Garuda lan taksaka kang nedeng Hanggara Goda ilang sipate Garuda lan taksaka babar pusaka kalih nenggih Cakra Baskara lan panah Kyai Kesawa
kodrat. Oh! Hong ilaheng awik nam hastu namasidam muga rahayuwa sagung tumuwuh putra siswaku bocah bagus bocah sigit putra siswaku bocah jentara Narayana kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawuh Rama Panemban Begawan Padmanaba amiji dumateng kula Panarayana mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandap cenela paduka Sang Adi Panemban Begawan Padmanaba. Ya Narayana wis ndak tampa Ruhanana ya nggir jeneng sira Narayana mono mujudake satriya kang dadi calon pengawakane Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman kang darbeni kewajiban memayu hayuning jagat sarta melu angreksa marang katentremaning bawana. Sang Hyang Wisnu nitis marang satriya lamun kahanan ana ing jagat raya iki wis morak-marik angkara murka sangsaya ndrebala. Aduh Rama Panemban manut pamawas kula ala lan becik bungah lan susah angkara lan utama nista lan suci ingkang kagelar wonten jagat menika inggih awit saking keparengipun Hyang Agung. Lajeng pedahipun menapa? Lajeng pedahipun menapa para satriya kinandandani rusake jagat? Mongko sedaya ingkang ginelar menika awit saking keparenge Hyang Nasa. Narayana ya senadyan kabeh lelakon kang dumadi ing jagat iki pancen kodrate pangeran nanging manungsa kuwi diwajibake nindakake dharma jumbo
embuh kelawan kewajibane dhewe-dhewe Narayana. Nuwun pangapunten Panembahan. Narayana menika kadhapuk dados satriya ingkang darmanipun nyirnakaken sinten kemawon ingkang tumindak culika. Mongko tiyang ingkang hambekipun culika menika inggih kalebet titahing Gusti. Dados menawi kula mejahi tiyang ingkang hambek angkara murka, sami kemawon Narayana menika nyahak kalian adilipun kodrak. Jer tiyang hambek nesta katitahaken wonten Janaloka menika awit saking keparengipun Pangeran Rama Panembahan. Ya, Narayana pancen bener. Apa to sebabe Pangeran nitahake titah sing hambek angkara murka? Ya awit ing pamrih satriya kang hambek utama ingkang supaya kinen ambrasta. Mula Gusti banjur nyipta manungsa sing wujude hambek utama tanpa beda kaya jeneng sira muridku Narayana. Panembahan. Menawi mekaten Pangeran nitahaken manungsa menika supados cecongkrahan lan ngagengaken ing rasa memungsuhan. Ateges rasa gething keburu sengit boten dosa Rama Panembahan. Narayana, piwulang suci apa wae mesti nenuntun umate supaya nggedhekake rasa welas lan asih mring sesama. Tegese Pangeran ora seneng, Gusti kang nyipta jagat ora seneng yen weruh umate padha kegubel ing rasa srei, rasa serik kang sarta rasa drengki. Rama Panembahan, menawi kewajibanipun Narayana kedah ambrasta angkara murka, tegesipun Narayana kudu musuhan sarta anggadhahi rasa serik dumateng mengsah kula. Lamun manungsa duweni rasa serik lan rasa memungsuhan, kuwi padha karo wani musuhi Gusti kang murbeng jagat. Lho, Rama Panembahan, saya kodeng raos sing manah kula. Cetha ngeglo kang tanpa warana, menawi paduka Rama Panembahan namung badhe bebingung ati kula. Narayana, rasa kodeng lan rasa bingung bakal musna lamun to panjenengan ingsun wis bisa tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Tangeh lamun saged manunggal ing raos lan batos, menawi paduka cukeng Narayana kenceng ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak Rama Panembahan. Nyuwun pangapunten Rama Panembahan, dene kula cukeng ngugemi dumateng pamanggih kula muridku Narayana. Ya kanthi kahanan iki kita dadi ngerti lamun to bener kuwi yektine ora mung siji, nanging tembung bener kuwi gumantung saka ngendi nggone nyawang. Aduh Rama Panembahan, mawas kawontenan menika saged teliti menawi ngambah saindenging tlatah tanpa bedak-bedakaken awon lan sae, asor lan luhur Rama Panembahan.
iku bisa luhur maneh lamun bisa dadi kiblating bebrayan lan saged langkung permati lamun to saged damel sengsem ayem lan asrining gesang Narayana. Kabeh kang wis rinembug iki bisa genep ing dharma lamun to bisa ambesmi angkara murka. Nyuwun pangapunten. Menapa sedaya ingkang sampun karembak menika saged kangge srana memayu hayuning jagat Rama Panembahan. Narayana. Kabeh lamun tumus ing ati lan kababar ing pakarti yekti bisa murakapi sagung dumadi. Lah lajeng pucak ing dharma lan jejibahan kula menika mapan wonten pundi Rama Panembahan? Narayana. Sumbere kadarman yekti mapan ana tepa tuladha. Yen kabeh para titah dadi tepa tuladha, tumrape awake dhewe, tumrape kulawarga, munggahe marang para bebrayan, jagat iki sing ana mung hayu lan rahayu. Mula Narayana panjenenganing sun wis nglantarke piyandel minangka sipat kandel ingkang sinebut senjata cakra baskara lan panah Kyai Kesawa. Senjata cakra gunane kanggo hambrasta sukertane jagat mempalaning bumi ewadene panah Kyai Kesawa ingkang mapan ana ing rikmamu lamun tandha gepok senggol jeneng sira bakal bisa mbledos dadi brahala sak gunung. Sejatine masih kurang siji. Pusaka sing durung mbok tampa ya kuwi wujude kembang Wijaya Kusuma kang gunane bisa kanggo ngusadani wong kang lara, nguripake wong kang mati sak njabane garis pesti. Nanging kembang Wijaya Kusuma mau durung titiwancine kita tampa. Besok lamun Narayana wis nampa kanugrahan jumeneng dadi ratu mimpin para kawula, ya ing kono kembang Wijaya Kusuma mau bakale jeneng kita regem Narayana. Lan supaya saya madhep kang sarta mantep jeneng sira Narayana netepi kadarman iki, ing ripalungguhan iki wengakna panca indriyamu tatanen rasamu. Pun Rama Begawan Padmanaba kang bakal tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Sabantuk wahyune ngalah Gya dumilah mangolah ilmu bangkit mikat areh mangugut kukutaning jiwa hanggo jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Tinemune jebul guruku Begawan Padmanaba mono panjalmane Sang Hyang Wisnu.
Ketitik panjenengane wis kasembadan tetunggalan marang jiwaku. Yo to yo. Narayana ndarbeni kewajiban kang ora enteng. Yaiku kinen rumeksa rahayune jagat saisine. Mongko manut dawuh pangandikane Sang Adi Panembahan, apik-apike menungsa mono lamun bisa dadi patuladan tumrape diri pribadi, kulawarga, bebrayan, munggahe negara lan jagat saisine. Kabar kang sumebar pawarta kang warata. Dina sakmengko negaraku mandura dedrek. Negaraku mandura dedrek, bumi mandura lagi horeg. Ya merga saka pakartine Adipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang ngubal-ngubal marang kamurkan lan kanistan. Lamun to Kangsa wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Mbok menawa Narayana ingkang dadi lantaran minangka dutaning adil bakal mbrasta sukertaning jagat Mandura sing disarirani dening Kangsa Dewa. Tak tekate Narayana kanthi tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bumi Mandura tansah manggih hayu lan rahayu. Sang
jelanganira sang nahar pati lampah hira alon wijilangan nira sang nahar pati lampah hira kina orebet padaya yuwarna nira Solahira wingit lirha sari Iwang suksma mangadi luweh muga paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang aning jagat Mandura kadangipun Kakang Yayi Yayi Arya Prabu apa dene Yayi Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Dokaka Prabu Cumadong dawuh Dokaka Prabu amiji keng rayi kula pun Ugrasena. Yayi. Sakwuse jeneng sira sakloron satata pinarak lenggah. Mung bakal ndak kanthi ngudarasa ora ana liya magepokan anggonku jumeneng ratu sineng kuyung dening lapisaning para kawula dasih. Lenggah dampar ana ing kraton negara Mandura sejatine Prabu Basudewa iki madheg ratu Hanyakrawati hambau denda
ngenyam kamukten sarta nglungguhi kawibawan iki babar pisan ora kurang sawiji apa. Dasare ingsun madeg narpati kinayoman dening para Jawata pinaringan pangestu saka Kanjeng Rama sarta jinurung pamujine para sesepuh lan adi sepuh mudune sagung para kawula dasih sakukuban negara Mandura. Nanging Yayi, nanging tinemune cara wong gegawa mono ora saya enteng parandene malah sangsaya abot. Mongko para wasis wis nate paring dawuh ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula wenang ngukur marang kodrate dhewe, nanging yen ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging prenatan budhek bacining swasana praja kuwi kabeh ana pundhake Nalendra. Mula ingkang kaprah lan ingkang bener mono, ratu kuwi kudu sugih kepinteran, ratu kuwi kudu sugih kadigdayan, lan ratu kuwi uga kudu sugih lelabuhan utama. Sugih kepinteran tegese ratu kuwi kudu sugih kawruh pamriye dimen kanggo obor pepadang anggone nindakake kendalining pamarintahan. Bisane sugih kepinteran ratu mau kudu sregep angasah lan tiping pikir, angasah ngudi undhaking ilmu lan wuwuhing kawruh. Nuwun inggih Duka Prabu. Dungkap angka 2. Ratu kudu sugih kadigdayan. Sugih kadigdayan jarwane ratu kuwi kudu tansah jaya aning palagan pamriye supaya ratu mau bisa ngayomi katentremane para kawula dasih. Ewadene bisane sugih kadigdayan, ratu mau kudu demen olah tapa. Merga yen nganti ana ratu ingkang ora digdaya gonyeh kulite getas balunge yekti bakal ilang wibawane. Sebab rina wengi mung tansah dicecenges dening para durjana lan hambek culika satemah negara kelangan karahayon, negara kelangan karaharjan, para kawula dasih padha goreh rongeh uripe. Nuwun inggih Njeng Koko Prabu. Ewadene kang angka 3. Ratu ingkang pinercaya dening para kawula mono kudu sugih lelabuhan. Maknane ratu kuwi kudu tansah memayu hayuning bawana bebasane, bisa nguripake wong kang mati, ngusadani wong kang nandang lara, sung pitulungan marang wong kang kacintrakan, sarta asung suka kang lagi nandang prihatin. Yayi, mara coba walien rasamu. Tumrapipun Kakang Basudewa, telu-telune mau wis kaya ndak tindakake kanthi bener becik nanging tinemune negara Mandura kene. Nanging tinemune negara Mandura iki ndak rasake suwe-suwe kok saya panas. Ndak gagas saya abot lan saya ribet. Negara Mandura wis kelangan kawibawan, negara Mandura wis kelangan yonine, ilang adoh saka katentreman Kerta Raharja. Rina wengine mung tansah kareridu dening pakartine para durjana, Brama corah ingkang rusak tatanan, ngganggu kamardikane para kawula cilik. Kamangka Yayi, kamangka wong cilik sing ora ngerti kintang kimpule, wong cilik sing ora ngerti pojok plerete perkara, kabeh padha jerit rereyongan. Ya mung merga saka bengise kahanan, mongko ratu ki ora ana bedane karo wong angon. Yayi, ratu mono ora ana bedane karo wong angon. Lamun tok ana manungsa
dadi pengareping keluarga, lamun ana menungsa dadi pengareping keluarga utawa dikodratake dadi wong lanang, tegese dadi pengayom tumrap wong sak kulawarga. Sing jenenge lurah utawa demang ya ngono. Duweni kewajiban angon marang wong sak kelurahan utawa sak kademangan. Banger, bacin, butek, bening, tentrem lan tintriming kademangan kuwi gumantung demange, gumantung pengarepe. Munggahe para ratu Yayi. Munggahe para ratu tanpa beda kelawan Basudewa. Yen nganti aku ora bisa angon karo wong sak negara Mandura, aku ora iso ngopeni karo para kawula ing Mandura, tan wurunga aku bakal nampa bebendo agung saka ngarsane Hyang Widi Yayi. Hanjrah Kang Puspita Harum. Kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu Njeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula donya prapteng delahan. Kalilan ingkang rayi ing kumbina nderek matur. Kagiat raos sing manah kula dupi paduka Njeng Koko Prabu paring dawuh bab suwasananing negari Mandura menika. Pancen kepara nyata bilih kahanan ing jagat menika nyakra manggilingan. Suwasana silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng, bungah menika mboten selawase. Kabukten ingkang kagelar wonten Praja Mandura ing ripalenggahan sakmangke Njeng Koko Prabu. Rubeda ingkang tumpuk matumpa-tumpuk unjuk rasa saya ndadra tanpa wigih araringa ngrusak wewangunan ingkang kagem kebutuhanipun bebrayan agung. Duh Koko Prabu. Wonten malih ingkang andadosaken trenyuwing manah kula awit kathahipun para kawula Mandura ingkang tetel rasa kamanungsanipun luntur dumateng kautamanipun ketitik. Ketitik wani jarah rayah ngerampok bandanipun para kawula dasih sarta boten wigih araringa ngobong papan pangibadah. Kamangka tiyang ingkang ngobong papan pangibadah kala wau taksih tunggal agama malah dedrek, tunggal kapercayan malah dadi sikut-sikutan jegal-jegalan. Pramila saking menika Duh Koko Prabu, namung tirta kawicaksanan saking paduka Njeng Koko Prabu ingkang kuwawi hangasrepi manah kawula sampun ngantos
sampun ngantos kahanan negari Mandura menika saya ndadra. Duh, njeng Koko Prabu. Permara reh manguswa umya ngambreng kadi karonaning kaswahasih ring marga Hemalakung ore sang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wahaya umya samara wayah hanto kawula nuwun sewu njeng Koko Prabu njeng Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan kalilan keng rayipun Ugrasena munjuk atur iya adiku bocah Jentara Ugrasena kepiye enggal matura inggih yektosipun waleh-waleh menapa hawit pangestu paduka njeng Koko Prabu ingkang rayi sampun kasembadan ngrangket grombolan ingkang wanuh-wani ngogak-ogak katentremanipun negari Mandura. Saksampunipun naliti permati kanthi bukti-bukti ingkang kiyat. Jebul para-para Brama curah tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau, jebul tiyang-tiyang bayaran. Dados para brandal, para begal wonten ngrusak katentremanipun negari Mandura menika pranyata wonten ingkang merintah, pranyata wonten ingkang bayar Duka Prabu. Lho. Mengko dhisik Ugrasena. Banjur benggole utawa dedengkote para kraman kuwi mau sapa mara gagik matura bocah bagus. Nuwun pangapunten Jeng Koko Prabu. Estunipun radi ewat pekewat anggen kula badhe matur nanging babakan menika kula menawi mboten matur tartamtu kahanan menika sangsaya ruwet kahanan menika sangsaya ribet nuwun pangapunten miturut aturipun para brandal ingkang sampun kula kunjara pangareping para durjana sarta ingkang ngubupi para Brama curah sarta ingkang ambayari tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul malah kula warga Mandura piyambak. Nuwun pangapunten boten wonten sanes ingkang dados dalangipun perkawis menika ingkang putra piyambak putra paduka ing Sengkapura nenggih Angger Adipati Kangsadewa Duka Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kehanin lir-lena tanpa kanin
yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama ucap kacarita nalika semana peteng dedet lelimengan jagat mandura Handala sundul akasa nenggih batine Prabu Basudewa dupi miyarsa aturipun ingkang rayi Raden Ugrasena kaya wis pantok pepuntoning tekad jiblek bebeking penggalih pauta kocap njenggirat Prabu Basudewa dupi mulat prapane ingkang putra Sengkapura nenggih Adipati Kangsa Dewa miyak kang samya semewa lagi cawawan sabdo ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samyana arga wonten dwirata mangko Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing bawang susuh ngengin ngendi nggone Dewa Bathara ya jagat pramudita. Yen ora sisip sing dadi panduluku, iki kaya praptane anakku bocah sigit Baswara Kangsa ya Jaka Maruta. Kangsa sakwuse satata anggonmu lungguh. Semune ana babagan wigati kang bakal nduk babarake ketitik saka lekering netra jaiting wimba kang sarta tepunging netra sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita kang